Assalamualaikum pripun kabare sae Assalamualaikum pripun kabare Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum pripun kabare Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng enjing lare-lare saleh pripun kabare dinten menika Alhamdulillah sae menego kita mulai kanti maus basmalah sareng-saareng geh Bismillahirromanirrohim Ing e, tinten niki kita bade ngerjakake uji kompetensi ulangan kalih. Saderenge ngerjakake uji kompetensi ulangan kalih monggga sareng-saareng dipunsimak tembang dolanan jamuran.

Salajengipun inggih menika monggo kita sareng-sareng ngerjakake uji kompetensi wulangan kalih. Sadèrènge lari-lari sampun maos pacelathon utawa dialog antara Bu Ani dan Bu Nina nggih. Langsung kemawon nomor setunggal Wacan pacelaton ing dhuwur ngrembug dolanan napa? A. Jamuran. nomor kali manut wacan ing dhuwur jamuran iku kalebu dolanan C kalebu dolanan tradisional Selanjutnya nomor 3 dolanan jamuran iku paling setitik dimainake bocah telu B nomor sekawan sak dolanan jamuran diwiwiti bocah bocah titik-titik luwih dhisik kanggo nemtokake sapa sing menang lan sing kalah. Jawabane inggih menika home pimpah C. Nomor gangsal. Ing dolanan jamuran bocah sing kalah manggon ing titik-titik bunderan. manggon ing njero utawa di dalam lingkaran. jawabannya D. Nomor 6. Bocah sing menang tangane gandengan gawe bunderan karo nembangake tembang C Jamuran. Nomor 7. Yen anggone bade jenenge jamur wis bener, bocah sing ana ing jero bunderan oleh A metu saka jero bunderan. Nomor 8. Boso ngoko kang ora kecampuran tembung-tembung kromo inggil tumrap wong kang diajak guneman diarani basa ngoko lugu jawabannya B nomor songo basa kromo kang tembung-tembunge alus lan kecampuran tembung-tembung kromo inggil tumrap wong kang diajak guneman diarani basa D, kromo alus. Nomor sedasa basa ngoko lugu iku panggonane tumrap tumrape sinten? Wong kang setradjat atau teman sebaya. Lajengipun isinen titik-titik ing ngisor iki. Nomor 1 Yen ngomong karo wong tua iku becike nganggo basa krama alus. Nomor kalih, Nina nyuwun pirsa marang ibune. Kowe punapa sampun sare? Tembung kowe luput atau salah. Sing bener kudune panjenengan. Nomor 3. Roni matur marang bapake. panjenengan punopo sampun mangan tembung mangan luput utawa salah sing bener kudune titik-titik jawabane dahar nomor sekawan aku moco buku cerita ing kamar wondone bapak titik-titik koran ing teras moco nek kanggo bapak yaitu maos Titik-titiknya diisi maos nomor gangsal aku turu, ing kamar tengah, wondene, simbah titik-titik ing -titik kamar buri, simbah sare, simbah sare ing kamar buri, alhamdulillah, angsale titik uji kompetensi kamar kali sampun mantun sampun rampung selacengi pun matur suun sangat, atas perhatusan pun lari-lari sedoyo monggo sareng-sareng maos, hamdalah, alhamdulillah muki-muki bermanfaat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh